ngene terus carane yo suwe-suwe aku iso gulung tikar. Daya mosok. Dodol angkringan buka jam 5. Jam 8 wis kon tutup. Dodol 3 jam piye ora yo. Mbok yo pemerintah iki menawi solusi ngono. Larut-larut ngene terus iki yo suwi-suwi aku gulung tikar, bangkrut dhewe. Walah. Lah kok wis tutup, Don? Ya karang perintah kon tutup kok, Mon. Perintah sapa? Ya perintah pemerintah, perintahmu yo gak nglakoni aku. Ya terus piye? Ya ora piye-piye wis tutup warunge kok. Terus nek kowe tutup aku kok mangan ning ndi? Lah kae jamal cek buka kok. Lah kono tuku mie apa tuku ndok. Masak ben kono dipangan. Udah masalah kuwi. Masalah apa maneh? Wong kok hari-hari masalah kok. Mbok pisan-pisan engko sedina ora ono masalah ora iso singot. Lah justru kuwi, Don. Masalahe nek nang liyane iki aku ora iso ngutang. Iso ning ngutang iki ya ning nggon warungmu tok, Don. Pak aneh jebul Pak ngutang. Wong-wong kaya kowe kuwi sing gawe pengusaha kecil kaya aku bangkrut. Hari-hari ono nang ngutang ae. Alah, Don. Lah pentingan aku bayar sih, Don. Yo bayar. Tapi bayarmu kapan? Saya cangkeman ngabut teh. Nggih, pokoke Jodopo iki. Tutup, Don. Kenapa? Nah, iki yo. Karang aturan pemerintah saiki nek jam 8 kan tutup, warung-warung kan ora oleh buka. yo danuti ae karang peraturan pemerintah iki, Don. Wah, nek wis waya normal meneh kok biasane. Yo ayo. Lah kok barang ning kene iki opo, Ngot? Aku rene Pak mangane Don malah wis tutup. Lah ning warung liyane ora ono. Sing oleh tak utang iki ning warunge Don tok lho. Lah liyane ora gelem ditangi. Ning liyane aku sakake utange. Utang. Dek. Utang rono rene ora oleh. Lah kene ra aku sili duwite. Ya tak gede dia. Utang ujung-ujunge. Iyan gene oleh ora? Ya wis nyo utange. Pas 10.000. Kena nggo tuku mangan apa, Rul? Lha gelem ora?
Oh, ana sing utangi ya bejo kok utang kok ngenyang. Halo, Assalamualaikum. Halo, Mas. Halo, piye napa? Aku meh ngomong Sora. Lah rumangsamu apet mau urung ngomong. Anu, Mas, HP ku kan wis elek. Lagi koncoku ana sing nawani HP. Jak apik, Pak Didol 1.500.000. Ya wis nek pengen bayari tapi takoni sik kena dinyang ora. Oleh dinyang jare, Mas. Nek oleh dinyang jal 1.700.000 oleh pura. Nek ra oleh tambahi dadi 2 juta. Nek jek ra oleh ya wis bayari sak jaluke mau pira. Aja. Assalamualaikum. Waalaikum. Gek sugih wong ki. Lah duit makanane rol. Apa 1.700.000 mbok arep bayar 2 juta. Nyili aku 10.000. Aum. Duit sampean akenane nyeliyuk pongot 10.000 tok. Ya sing duit akeh ki sapa? Aku sing telepon sapa ora ngerti kok. Lah kok iso sampean ra ngerti? Lah kuwi HP-ne sapa? Lah bro HP letak ning kono mau muni tak angkat ra. Lah ki jenu HP-ku. Lah lijo. Walah om. Lah wong ge susah kok ngene malah ngetokake duit